Allahumma sholli ala Muhammad. Kang terakhir niki membahas masa Idul Fitri. Keten-keten Idul Fitrinya minggu napa Senin, Bu? Milih minggu napa Senin? Lah napa to perbuatan napa sing dilakoni munggo Kanjeng Nabi niki sing dipersiapke. Dawuhe Kanjeng Nabi iki ngaten iki. La yaudu yaumal fitri hatta yaqula. Kanjeng Nabi niku ora budal salat Idul Fitri kejaba maem dhisik dahar dhisik. Sunah Kanjeng Nabi Bu benjing nek badhe salat Idul Fitri kudu maem mangan dhisik. Nek jaman Kanjeng Nabi mangan kurma. Nek wong Jawa mangan apa, Bu? Napa? Sego pecel. Ya ora apa-apa. Sunah Kanjeng Nabi. Iki termasuk sunah yang jenengan nglakoni berarti oleh ganjaran. Nek Idul Adha niku maeme keri nek bar salat, tapi Idul Fitri maeme dhisik. Sunah Kanjeng Nabi ngoten niku. Ditambah malih sunah malih napa Idul Fitri niku. Ya ngesalo yaumul fitri adus dhisik. Nawaitu busali Idul Fitri sunatan lillahi ta'ala. Iso adus ing dina fitri sunah karena Gusti Allah. Allah diniati bumi jeneng adus aja jebat jebur wae. Ben oleh sunahe Kanjeng Nabi. Nek pun ngoten niku ndamel pakaian sing paling apik dhewe. Kula baleni nggih, ndamel pakaian sing apik dhewe ora anyar lho ya, sing apik dhewe. Ora harus tuku anyar. Engko tuku anyar, angger ya tuku anyar. Dawuhe Kanjeng Nabi sing apik dhewe. Najan gak tuku klambi ning enek klambi sing apik dhewe ya kuwi sing digawe. Niku sunah Kanjeng Nabi. Nek wis digawe terus gawe wangi. Aja lali niku. Tapi nggih sewajare aja sak botol digebyur ning awak kabeh. Sunah malih napa? Idza kana yaum itu fala faqriqah. Tatkalane budal salat Id niku disunahke gawe dalan sing beda. Dalane ora padha. Maksudnya pripun to? Budale liwat dalan ngarep, engko mulih liwat dalan mburi utawa samping. Misal saya ter masjid niku melewati ngetan terus ngidul nggih Bu. Mungkin mulih genti ngewetan ragi ngulon, muter. Jadi dalan akawitan karo dalan mulih ora apa padha. Tur ya disunahke mlaku. Sangka Putri kok meneng to?